sewu saged ditoprakan Pak. Nyuwun sewu 1 2 3 4 5 6 7. Ngapa to? Kedawan rok, Mas. Iki ngabeh kecuali anu Bu Yuyun ngabeh. Oh, niki kula damelke spesial, Pak. Lakone? Niki Joko Tarub Nawang Wulan. Nah, mangke Joko Tarub nyolong selendang, akhirnya selendange widodari salah siji sing sinten Pak asmane widodarine? Nawang Wulan. Lah dicolong karo Joko Tarub, akhirnya rasa kundur ning kayangan, engko akhirnya nikah karo Joko Tarub. Cocok aku lagi golek iki. Pak Mutin ayo melu. Basuki kalau karo aku. Sing dadi Joko Tarub sapa? Kula lho Pak, kula selanang dhewe iki widodari kabeh. Widodari kabeh. Lupa Bu Yuyun lenggah ora usah melok ngadeg. Iya Bu Yuyun lenggah Bu Yuyun iku. Gila ngasih kowe iku. Bu Yuyun ape melok ngadeg, pe melok mabur ning ndi? Ayo aja nganti kalah karo Sinen Pak Geblok iki lho. Ayo. Nun para rawuh wonten kalodhangan dalu gebyar Pak, gebyar wong adus. Oh iya. Sampeyan angel-angel takon ngambung kae lho. Mah. Sandiwara ketoprak wangsit gumelar dalu punika hambabar lampahan Joko Tarub Nawang Wulan. Dene para paraga ingkang kadhapuk wonten kalodhangan dalu punika ingkang sepisan Joko Tarub tindakaken dening seniman saking Kabupaten Tuban. Jangkrik mendeka masa nyiarne arep glundung panggung iku lho usah akeh. Wis kaya mbane Bakti Kuncoro. Joko Tarub katindaken dening kula piyambak dene Dewi Widodari katindaken dening Mbak Melani Lila Putri Ida Indri Yosi Putri Ima Eni lan Ayu saha pembantu widodari Dipa apa? Dipancal. Kados pundi lampanipun cariyos Joko Tarub Nawang Wulan wonten kalodhangan dalu menika? Kalau suwun dumateng para rawuh para lenggah, sumangga kula dereken kanthi mardikaning manah. Hamir sanisan diwara ketoprak wangsit gumelar ngantos dumugi paripurna dicara mangke. Wangsit gumelar, wangsit gumelar, wangsit gumelar. Langsung perahu layar. Ban. Joget emban. Bakti Kuncoro.
Segara kok beninge kaya ngene. Ayo dadi rampungno meneh. Anggone padha kepengin adus. Ayo dolen lomba nang kene. Adus ayo lomba nang kene. Ayo lek cocok. Ayo cocok. Ayo adus. Dan iki kok seger. Kaya ngene. Iki dicopot to sandanganmu. Oke. Sapa? Iki dideleng endi ya? Ya ngono nek delek kene ning watu-watunan kene. Hati-hati lho. Iki wong apa kesayanganku diwarke kene. Oh iya. Ayo diadus yo. Ayo lomba nang kene. Ayo diadus. Segera lakar. Aku dikosoki kene tak kosok. Susuku piye iki? Adus ta. Iki mbok dikosoki ngene ben resik ngono lho. Iya. Ketoke gen ora biongkoten. Ayo gentenan. Ambane ra karuan. Wis yo. Banyune beninge ra karuan. Sliramu wis bar adus kok durung. Status iki segere ora karuan. Sliramu ki wis bar pakuh kok durung. Segere ra karu-karuan. Dane seger banget. Awake dhewe iki kaya aduh iki kok rasane seger. Ayo do selulup meneh yo. Ayo selulup yo. Ayo do selulup ayo. Seger. Seger banget. Segere ra karuan. Segere ra karuan. Umpamane Piye Mbak Yu. rasane? Piye? Iki kok ketoke wis ana jago klurung kok selak didukani Rama. Ayo bali. Ayo bali. Ayo bali. Mama kok jane cengkeri lho. Bayu sepedamu ngendi? Kosek tok aja bali kabeh ora diteni iki lho. Selendang ora ana. Selendangmu ya ora ono. Lah ning endi lho nek mau nyelehno? Oh tak delene watunan kene wong aku ya eling kok ora ana ya. Ora Iki ana. kepiye lho kok malah do ditinggal. Angke to sing bosok-bosok kaya rek. Gek ya malah wis es. Lha iya apa? Lha iya apa? Tepas lha iya apa, Mbak? Aku karo sedulurku Nawang Sasi karo Nawang Wulan. Kene Nawang Sasi. Mboten anu sampeyan teng mriki golek apa? Selendang kula ilang. Selendangku ki ya ilang, aku mau karo Dewi Nawang Sasi nganake sayembara. Kowe iki dadi apa, Be? Anu, Joko Tarub. Kok kostum lu nganggo senel apa kuwi? Mas Bre, Kok kaya Superboy. Joko Tarub aja metu sik. Mboten niki kula tangket golek Skrin. goleki napa niki lho, Pak? Ki ben sumpah sik. Aku sumpah sik ki lagi metu. Sing tak incer iki karo iki lho, Mas. Alah lah wong sing ketok ya aku rono sing ngono lho. Aku nek wis bar sayembara kowe lagi metu. Oprak goblok. Iki kepiye, Mbak? Nawang Sasi, Kados pundi kanggo Nawang Wulan? kamangka dulur-dulur liyane Nawang sing sapiturute padha baline kayangan. Lagi mengko nek ditukani Rama kepiye lho? Ngene bae. Aku nganake sayembara. Heeh. Sapa sing bisa
nemokake lan maringke malih slendang saka kayangan yen wadon bakal tak dadekake sedulur Sinarawedi aku lan sliramu. Kaya mengkono. Ning yen kakung kepiye? yen sing nemokake kakung slendang sing saka kayangan diulungake aku lan sliramu bakal dipundhut garwa. Sampeyan ngomong apa? Sing ape nemokke slendang bakal yen putri dadekke sedulur Sinarawedi. ning yen kakung bakal disuwitani. Slendang? Bojo. Lho ning kono sedangmu lho. Ngono lho. Lho, sing nyolong kowe kuwi. Wah, mboten kula mboten nyolong sedang. Kula nyolong niku tak kalih. Bisa pakai sapa? Wah, ngono sak sampe sing sepakati. Aku tak colong niki. Joko Tarep iki nyolong ceritane selendang. iki aduh Iki ngene sapa? iki nggonmu nggonku Oh iya iki beku. lah iya iki nggonku Ukuranmu gede men to. lha iku kena mbok jaket kok Mau ya selendangku hilang karo cawet. ora apa-apa aku wek yo kelangan kok ya Iya to. Anu niki kula nemu selendang. lho kuwi slendangku Iku ya selendangku. ya iki slendangku ayo Aja kepayangan ya Mbak. ayo coba ning Janjimu piye? janji sing ngendi Sing to endi? Sapa sing nemokne selendangku yen lanang bakal tak pundhut garwa, yen sing nemokno wedok bojone bakal tak pek. Apa sampean ra kelingan? Mau sing sumpah iki lho sing janji Mbak Yu Nawang Wulan. Iki lho. selendangnya sapa? Selendangnya sapa iki? Selendangku. iki nggone Nawang Sasi Yes. iki nggonku Wong loro. Dadi bojoku. Kowe rabi karo aku, ya to? Saulan sik karo kowe, terus kowe lagi kowe entuk 3 dina tapi ki mati. Kok iso apa pateni? Kok iso 3 dina mati Lho, Mama. lho. lho iki mbok pek bojo tambah nggo Wis saiki sing rabi karo aku sing ndi? Oh sampeyan to sing janji mau. yo aku Kowe rabi ora? Ora, aku rong cek cilik kok. ijek cilik apane wis kaya tumbuh ngene kok Ya kok ora ya adimu to ya Mbak Yune dhisik to. ya ora wong-wong Sumbar iki mau sing sayembara ya wong loro pek bojo kabeh Aku gak iso rabi loro rabi si pilihan kowe apa iki? lho lah kok aku sekon milih Rundingan kowe to iki wis. aku kok kowe iki ketoke kena nggo tumbal